Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu nang channel gue lur. Ih, rencananya melok ngunduh manuk. Manuk apa, Pak Ri? Burung murai. Ki Mas Pri mbiyen ki botoh pitik ceritane, saiki berganti jadi peternak burung. Ayo kita gerebek. Nah, iki lur, ternak murai iki nang belakang sing wakeh iki. Ini ngarep apa, Mas? Dulu Mas Pri peternak botoh pitik mbangkok. Saiki beralih profesi jadi peternak iki ya nake. Ya randu. Dengan apa? Nah iki. Halo. Randu. Iya Mas Pri. Nah iki dengan Mas Pri-nya langsung ini. Cara mulai ngunduh. Asing ngunduh nganu Mas Pri. Ngunduh manuk. Nah ini Mas Pri dulu sangkar. Botoh ayam jago mbangkok. Saya ini peternak ganti alih profesi. Tapi monggo lewat mriki mohon Mas Pri. Cek bangkok dulu. Monggo monggo. Amit amit. Oh walah. Iya nahane. Kimur pinter Mas Pri. Iki satu iki wedok iki minus. Minus. Cucuke rada plengkor, jadi kurang laku. Kak laku ya tinggu dhewe kak. Nggih, mbok-mbokan. Umur 2 bulan. 2 bulan. Iki adine. Nggih. Iki adine. Nah, iki sangkar anak sangkar nomor 1. Iki pasarane nedi Mas Pri? Pasarannya di mana Mas? Tipe penjual. Kadang di pendet pengepul. Nggih. Bakal di lah ya. Nanti sing siapa yang mau monggo lur. Beli. Silakan. Monggo komentar minta DM Instagram mungkin tak sampai Mas Pri. Wilayah Randu Blatung, Cepu, Blora dan sekitarnya. Nah, ini nek sing nyetak batu ya kemungkinan ya kandang telu jadi ono sing ono gacu karo ono sing dinggo dijupuk pengepul ngoten nggih dadi anakane dibebeto. Nah iki arep unduh kandang nomor loro. Kandang nomor kali. Umur berapa hari Mas Ri? Umur kurang lebih 7 hari. 7 hari. Harus sebenarnya Mas Ri. Unduh kandang produk meneng. Oh, ngoten. Nggih. Dari bertelur sampai beranak itu pinten iku, berapa hari Mas Pri? Ngeremi ku 13 hari. 13 hari. 13 hari dek nene ngerem, ana sing 12, ana sing 13. Nah. Mengko setelah 6 sampai 7 hari anak-anak diambil. Oh. Dalam setahun bisa produksi berapa kali Mas? Ya tergantung masa subur karo rezeki ini singingon gak ngantuk ya Mas. Bismillah isine Bismillahirrahmanirrahim. Biasanya si Jin era loro iki rada pelit iki. Cuman gacu Pak. Iya. Ya kowe aja masuk lho. Tutup dulu. Tutup dulu. Ayo kowe masuk. Ngrowok. Wah, anake siji, Pak. Siji biasanya lanang biasanya siji. Siji lanang. Siji biasanya lanang. Nah, cukup gede ya. Dah, iki si Randu. Mandi burung, Mang. Wes. Wes. Anaknya satu, Lur. Yo, Lur. Oke, saya di dalam Mas Pri. Dan monggo-monggo yang mau minat burung murai batu ipat ternak sendiri. Manuknya apa tuh? Alhamdulillah siji tok esrapopo rezekine siji. Ya ya memang agak sulit sing nomor loro iki.
Nek ngoten iku pun gak jadi ya, Mas. Gak jadi. Gak jadi. Buker nek ra ngono apa. Ngono modeli. Ono biji terus dicikok iki. Ini umur 6 hari. 6 hari. Kira ngeloloh terus sih Mas Bay. Ngeloloh. Ngeloloh ngene iki 2 jam sekali diloloh. Jangkrik utawa pur. Pun pun mau jangkrik sama ten Mas. Wis lolohane jangkrik. Jangkrik. Aja nih. Ini masuk tangan. Wis. Alhamdulillah lah pokoknya siji-siji. Lama mungkin 3 hari lagi sing kae. Iki ya ana anake. Lebih angker anake nek sing ngerem sing. Oh, iki wis ana anake cuma umur mungkin pas si cilik iki, Mas. Nah, umur 2 hari 3 hari. Wingi klothokane ndoke dibuang ning kene iki. Dibuang ya. Heeh, dibuang iki klothokan. Klothokan cangkang anake lah. Cangkang netese. Memang sulit ya Mas peternak itu. Sangat-sangat sulit terus sabar kudu. Sabar. Telaten ya Mas. Telaten ora sabar rak dadi. Sabar iku. Sapa le? Sabar sapa le? Pakane sapa? Di sabar. Pakane sapa? Pakane sapa? Pakane Yani. Pakane Pakane Mas Yan. Brondol. Brondol induke ciak. Siap bulu jenenge. Tapi tinggu nangkar anggar isi dadi alhamdulillah. Iki sangkrem iki. Iku angkrem kemungkinan yo kurang lebih seminggu lah. Iku apa ya, Bu? Iku apa le? Dinding kabeh. Bapakane opo? Wes iki diloloh. Diloloh langsung diloloh niku nggih, Mas. Diloloh langsung tapi ya mongko ngenteni ngelesik ben ya. Ben jaluk dhewe. Sampai. Lor jangkrik lor. Iki mau ne kosong ping pindho. Air memang sing iku. Pailit nek nyetan gaku. Monggo lur sing mau pesen mureh. Bisa DM maupun komentar mungkin disampaikan Mas Pri. Rumahnya depan rumah. Ini dulu Mas Pri botoh ayam jago ya Mas? Ayam jago. Ayamnya wis berkurang. Berkurang. Golek sing luwe apik ae lah. Tadi rada mandi kan? Iya, kayak tadi. Mandi santai kok. Nek iki tau dileboni tikus nggih, Mas? Wah, tikus ula iki anak anak-an 4 sak sarang ini iki 4 sing lanang dituku wong lanang siji ne isih dari lanang siji wedoke loro sing lanang dicaplok ula ya mlebu ning kurungan melipir-melipir ula kayu malah dilebone ula kayu maneman wis sing maneman sing lanang meneh sing di cukup milih as, jujur rezeki ini meneh. Dipikiri malah pusing lho. Ngeten iki iso ndelok kelam ini umur pinter berapa bulan, Mas? Ini iki sekitaran bulan setengah. Mungkin metalik ning gulu ngene iki wis mulai metu. Lihatnya ning gulune, Mas. Heeh, nang gulu punggung ngene iki kelihatan metu metalike hitam metalik. Nah, kuwi jelas positif jantan. Jantan. Nek wedok mungkin warnane agak tergantung induk. Induke klawu, lanange hitam, kemungkinan anake angger hitam wis positif lanang. Oh, engko ras induke klawu yo dadine wedok. Di petarani wayang ini iki anak-anak telu sing siji yo iki yo telu asline telu-telu. Nah sing iki mungkin hitame loro klawune siji sing iki yo padha ae sing iki tunggale kene jane tawurke kene iki lanang loro wedoke yo siji wis. Jadi orang terlalu keto, cuma nek kelase antre, kelase bakul itu wis ngerti. Nah, wis ngerti. Cuman dek nene pengen bukti daripada
tuku lanang karo tuku wedok regane beda. Luweh mahal sing lanang apa sing cewek, Mas? Luweh mahal sing lanang. Jadi kacanya hampir separuh lah, separuh lebih. Nah, nek pengepule ngomong urung masuk kriteria jantan dianggap bakule urung masuk ya wis piye meneh. Tapi lek awake dhewe ngomong ngeyel ya mengko ora dadi. Kita pengenane wis tau ngirim nang Jakarta bareng Mas Bri. Ini ngirim nang Jakarta 3 ekor. Anakan jantan-jantan. Yo termasuke ngoten biang karo sing diwuh. Berarti sih ngoten sakmono iki nggih Mas. Lolowan apa pun sak gedhe niki. Oh wis mandiri wis. Pun mandiri. Iki gone Jakarta tau. Jakarta. Ya Pak. Ya peternak. Alah, angel ya, angel. Cuma ini kudu sabar, kudu ngerti anune trike. Engko terak ucul ne malah. Lobet ucul. Ucul lobet ucul ucul ae yo. Iki gak sabaran yo, walah wis gak sabar ora dadi. Dadi. Wong tak tinggal luyur ae Pak Nom, seneng ayam biyen. Dadi wis nangkar seneng ayam. Yo ora dadi. Gak dadi, Mas. Telaten. Nang omah ditelateni manuk iki kurang opo lah. Kan ngerti nek nang omah. Pantauane lain itu ngono sing ana iki ngene iki selerane mangane ngene ngure kan didone kan sing lanang birahi sing wedok ora yo ora dadi rek sing wedok birahi sing lanang ora gelem yo ngendhok yo angkrem cuman kan gak netes ora dibuahi sing wedok ku mau ora dikawin. Jadi ini orang netes, yo angkrem. Doke yo sesuai, telu yo telu, empat yo empat. Minimal akeh telure pinter Mas. Alhamdulillah mundoe papat. Papat. Papat lek sing tengah iki telu tapi kok netes siji. Iki. Kan ana telure iki. Heeh. Telure loro. Tuh. Telu mundoe siji. Gak popo lah rezeki ngene. Rezekine nggih Mas. Selama ini, lori kesuruhanku grebek peternak murene Mas Pri lah, sale Mas Pri. Monggo yang mau pesen mureh bisa di komentar atau di DM Instagram ya lur. Mungkin tak sampai ke Mas Pri. Iya lah, gue deh semua emboh. Harus ujarnya Mas Pri, terima kasih. Oke, oke, matur suwun. Merepotkan lagi. Ya, buatan. Terima kasih. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe lur ya. Ki nanti matur suwun wis didolani rene. Nggih, Mas Pri. Delok. Menawa ana wong pengin njaluk warah ya tak warahi carane ternak. Randu Blatung, Cepu, Blora dan sekitarnya. Termono mau ikut mengembangbiakan murai batu asli Kalimantan ya, Mas. Murai Medan. Nek Borneo nek sing satu Borneo cuman harganya nek di sini kurang api. Nggih. Borneo itu. Jadi tangkarane Medan. Medan, murai Medan. Lur, terima kasih cukup semene sik komentarku dino iki. Selamat di rumah subscribe, munggu-munggu sehat kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.